ulama'i anal fikrota ngala khomsati aujuhin. Wangan jumhuril ulama lan saking perkumpulan pira-pira ulama. Dadi kesepakatan ulama kumpul-kumpulane para ulama. Niku ngendika anat tafakkara. Anal fikrota kata apa? Anal fikrota sak temene mikir atau pikiran, utak, pikiran itu. Arah pikiran itu lho. Ngalah khomsati aujuhin ing dalem 5 arah. Jadi miturut jumhur ulama niki wong mikir niku sing dipikir 5 arah, 5 arah. Nek ora mikir 5 arah niku nyelentreng nek pikirane. Lampun tekan dindi. Jadi wong tafakur iki ya 5 arah sing ditentokne kalian jumhur ulama niki. Nek umpama awake ora melu iki ya ora apa-apa nambahi sita kasapa. Niki kan kesepakane jumhur ulama. Siji iku fikratun fi ayatillahi. Mikir maring tanda-tanda kebesarane Allah. Ayat-ayate Gusti Allah. Iku ya tawalladu minha at-tauhidu wal yakin. Iso nglahirake, menumbuhkan nglahirake minha saking fikrah niku apa at-tauhidu, tauhid. Tauhid niku yo percaya ning Gusti Allah mengesakan Tuhan. Wa yakinu lan yakin, yakin niku sandure percaya. Percaya ora kane yakin, yakin niku mesti percaya. Nah, mikirnya ayat-ayate Allah kuwi apa sing dipikir? Nggih tanda-tanda ayate Gusti Allah niku akeh. Wong Jawa ngarani Quran garing, Quran teles. Ngoten niku nek wong Jawa ngarani. Dadi ayat Quran garing niku wong-wong kuno-kuno nek ngarani sing 30 juz niku Quran garing. Lah ngarani ngoten. Quran garing 30 juz niku Quran garing. Nek Quran teles kuwi apa ae sing gumelar teng jagat raya niki ya swarga ya neraka termasuk awake dhewe niki termasuk jagat teles. Kok jagat teles. Termasuk ayate Allah Quran teles ngoten. Ngoten niku. Makane nalika Kanjeng Nabi niku teng Guwa Hira niku didhawuhi maca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai ayat 5 niku sing diwaca ora eneng apa sing diwaca. Sing diwaca kon maca awake dhewe kedadeane awake dhewe niki Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq insana min alaq niku. Dadi asal usule awake dhewe iki kaya ngene-ngene iki niki sing perlu dikaji, diwaca. Lah niku Quran teles nek Quran garing ya sing diwapane kanggo sok musabaqah tiwal Quran terus diterjemahne ditafsirne dan sebagainya niku kanggo napa kabar-kabare sangka Allah Subhanahu wa taala dumateng awake dhewe sing diparingne Kanjeng Nabi lantaran malaikat Jibril. Nah, nek wis ngono niku terus dikembangne karo awake dhewe ora bakal iso maca kitab teles tanpa enenge kitab garing niku. Mergo kabar-kabar sangka ngersane Allah. Mulane wong kafir Quraisy niku mergo jaman semono urung dibukane Quran utawa urung dibukane wahyune Gusti Allah sing wujude Quran kitab garing niku sing disembah nggih Lata, Uzza, Manata, Hubal, pokoknya zaman jahiliyah niku Ka'bah niku dilingkari karo
sing namine berhala niku. Riku rumasane pangerane. Rumasane Gusti Allahe. Lha Gusti Allahe wong jaman dhisik Gusti Allahe wong Tuhane ora Gusti Allahe, Tuhane. Pangerane wong napa niku kafir kures niku akeh kok. Jadi urusan iki bagian iki, urusan iki bagian iki, urusan iki bagian iki ngoten. Kira-kira ngono kira-kira. Dene akeh Gusti Allahe. Bagian mendung berkati bagiane Gus Aceng. Nek bagiane nembeli barang-barang jebol bagiane lepis kan ngono dadi dhewe-dhewe ngono. Nah terus karo Kanjeng Nabi didhawuhi kon mentauhidkan ora ning pangeran kejaba mung siji wujute Allah Subhanahu. Sugeng dalu Pak Sinten. Dadi mentauhidkan mung siji, ngoten, siji ndil. Nah, mula terus turun kul huwallahu ahad Allahu somad ila akhirih niku. Dadi ati ngerti tibake Gusti Allah ke mung siji. Nah, akhire goleki sing jenenge Allah Subhanahu wa taala lewat apa? Lewat keyakinan, lewat iman, lewat keyakinan, lewat tauhid khisiyah. Tauhid khisiyah niku mengenal Allah, keesaan Allah dengan rasa. Jadi Gusti Allah iki gak bisa diwujudne, dibayangne. Rasa atine dhewe niki sambung apa ora karo Allah Subhanahu wa taala ngoten. Dadi pengen iso kenal karo Gusti Allah, meruhi maring Allah niku ora lewat mata bathok sing tak kei kacamata niki mboten, nanging lewat basirah, lewat mata ati krana napa niku menyambungkan rasa niku dengan tauhid khisiyah. Jadi sambunge karo Gusti Allah niku dengan rasa ingkang alus. Nek ora duwe rasa alus ya ora iso. Dadi rasa sing alus sing iso mleseh-mlesehna nyambung ning maring Allah Subhanahu wa taala. Mula ya perlu kesabaran, tawakal dan lain sebagainya. Wong sing gampang nesu niku angel karo sambung karo Gusti Allah. Tapi ora ngoten. Aku iki kon sambung karo Gusti Allah angel ya, kok sambung karo pisau gampang ya. Nek empun awake dhewe niki wis kenal karo ayat-ayate Gusti Allah niku sing wujude jagat raya niki. Mergo ya sangka Quran garing niku wau diterangi ngene akhire awake kebuka uteke, kebuka atine, akhire terus ha iya to. Awake dhewe iki kaya ngene iki ya mesti ana sing gawe umpamane ngoten niku. Niku sing sapa wonge niku mikir-mikir ing dalem tondo-tondo keagungane Allah, tondo-tondo enenge Allah dan sebagainya. Niku ngono tiyang kala wau iso nglahirne ing dalem pribadine niku mengesakan Allah, mentauhidkan kepada Allah lan yakin maring enenge Allah Subhanahu wa taala. Tafakaru fi khalqihi wa tafakaru fi dzatihi. Kowe padha mikira ing dalem apa ae sing diciptane Allah nang aja mikir marang zate Allah. Niku kanggone wong awam kados kula jenengan ngeten iki wis ora teka mikir zate Allah, mikir awake dhewe ora teka, mosok mikir yang zate Gusti Allah. Awake dhewe lho mikir awake dhewe men murat marit. Apa nek mikir wong liya, apa nek mikir yang ngersane maring zate Allah Subhanahu wa taala. Lah piye diyakini ngoten mawon, yakin enenge ngoten. Krana tanda-tanda sing wis awake dhewe dingerteni, diingeti, dipikir, dirasakne, diyakini ngoten. Ning Gusti Allah iki ijen ngoten. Namung ngoten tok men. Dadi mikir awake dhewe niku. Makane dingendikane Fatkuru ala Allahi la'alakum tuflihun. Padha mikira sira kabeh kuwi marang kuasaning pangeran. Muga-muga kowe kabeh kuwi klebu wong sing bejo. Agi awake mikir iki urung mesti bejone. Muga-muga klebu wong sing bejo. Agi muga-muga la'alakum. Muga-muga klebu wong sing ngombe awe marang ngombe ta.
Lah ngenal Gusti Allah niku nggih angel banget ora kabeh wong iso. Ngoten. Wa fikratun fil ayatillahi yatawalladu minha al mahabbatu sing dhuwur mau tafak fikratun fi ayatillah ing dalem tanda-tandane enenge Gusti Allah kebesarane Allah iku iso nglahirne keyakinan keesaan Allah lan yakin sing kapindho wa fikratun fi ala ilahi lan mikir pira-pira nikmate Allah niku ya tawaladu iso nimbulne iso nyebabne iso nglairne minha sangka fikir niku al mahabbatu apa rasa tresna tiyang niku nek sing dipikir niku kenikmatane Gusti Allah bakal awake dhewe tresna maring Allah. Neng nek awake dhewe niki ora gelem mikir nang nikmate Gusti Allah, ora bakal awake dhewe niki tresna nyang Gusti Allah. Lah nek awake dhewe niki wis dikeki nikmat karo Gusti Allah terus ora gelem mikir maring enenge Allah lan nikmat wis sangka Allah. Kuwi ngono derajate awake dhewe niki wis karo kireke dhuwur kirek. Kirek niku asu niku lho. Asu. Gawon lanang. Apa? Gawon lanang. Ah, gawon lanang. Nggot rambut. Kuwi wedhus londo. Rambutnya abang ngono ya pokoke. Lah iya ta londo ku rambutnya abang. Lah asu ke abang ngono ya wedhus londo ya abang. Ya ta, Cai? Masuk. Nek awake diparingi kenikmatan ora mikir nyang nikmat niku isih derajate awake durasu. Asu niku asu niku sanggan bendol ya gek lampu. Iki sanggan bendol. Aku ngesem-ngesem terong dina yang lalu. Bar COD niku. Bar COD niku ceklan duit. Ceklan duit niku. Oh, ceklan duit. Bar COD. Lali pengajian itu. Ceklan duit lali ngaji. Asu niku dikei apa? Balung. Dikei balung diusapne keleke sing arek sret ngono terus diwehne ngono. Wis manut karo sing ngekei balung niku. Padahal mu balung tok. Niku asu wis manut yang sing ngekei balung. Lah sing menungso niku lho dikei apa-apa karo pangeran. Kon manut angele Pak. Berarti lah ya derajate dur kirek. Andene kemlelet ora karuan. Andene. Awake dhewe niki lho kemlelet apa. Lah mikir-mikire tek kono kuwi lah ya aku iki karo Gusti Allah dikeki nikmat sing renono. Nikmate apa ae ora bakal eneng sing iso nandingi nikmate Allah sing diparingi manusa karo sak liyane. Mboten enten. Nikmat sing dhuwur dhewe iman. Kirek kok ndek iman gak duwe. Yes. Wedhus ya ora iman. Oh. Sing duwe iman kok ayo kowe mesti geger jenenge Ibrahim. Wis kenal kan, wis kenal kowe jane kene ruwet. Sing diparingi iman niku napa ya sing diparingi iman awake dhewe manusa. Jin paringi iman. Nanging napa niku malaikat diparingi taate. Nek ora diparingi nepsu yang lain. Nah, manusa wis komplit. Manusa niku karo jin komplite ya komplit manusa. Wonten manusa niku fi asani takwim. Manusa niku didadekne
fi asani tawi sak apik-apik bentuk lahir lan bentuk batin. Bentuk lahir wujude awake dhewe niki ya sempurna kados ngeten iki. Sak elek-eleke manusa isih sak ganteng-gantenge jin. Piye jare. Neng jin iso maling ganteng barang. Sak ayu-ayune jin isih sak elek-eleke manusa. Lah ngoten niku cobi. Sak bagus-baguse jin isih sak elek-eleke manusa. Dadi manusa niku sempurna banget. Nanging ora bakal iso sempurna secara menyeluruh, ora iso sempurna lahir lan batine, lamun manusa kuwi ora gelem bersyukur maring Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Kane awake dhewe niki cara dipadakne karo munyuk rak ya padha, wong ya padha ndek tangane. Munyuk ki ya iso ngrokok lho. Kula niki pas kaji sing anika sing kedua nika anu badane Mbah Tetuk tahun 2006 pira. Kula niki iya 2006. Sing anu ding sing 90 sing 95 ngaji. Niku sing namine anu 2006 95 aku pedhos. Sing 2000 niku laku pamit ka omah ya ana. Jamaah bapak-bapak ibu-ibu sedherek sedaya kula badhe nindakaken ibadah haji sing tanggal niki kula mboten pamit mati. Rata-rata wong ngaji ki pamit mati, kula mboten pamit mati. Kula mboten nyuwun napa-napa. Kula teng mriku mulih saka kaji muga-muga kula niki sekereng nek ana wong mendem tak dupaki raine. Kula niki namle wong ki guyu geyer ngono pamit kaji kok lak dupaki raine wong mendem. Untung kan sekolah dhisik pas ngundang aku dhisik pas ora mendem. Mendem kedugang dase tenan. Mami pidane nggone kono. Ya Pak Mudin ya. Tibake sing nanggap pidane lho. Isih gene nekeki botol. Alhamdulillah saiki mu wis ilang botole lho. Karena gendule. Dugi mriko niku aku munggah Gua Hira. Munggah Gua Hira niku ning kono iki lho. Lah kok munyuk-munyuk iki padha ngrumpul ning cedhekku ngoten iki. Tak kei sprit ya diombe, tak kei apa diombe, tak kei rokok ya dirokok ta. Tibake sing jenenge munyuk iki iso ngrokok padha karo aku. Padha iso ngrokok. Nah, tibake niku karo Gusti Allah. Dadi sok ngono wong tukang mendem kuwi padha karo munyuk. Nek ngono ta tersane. Lah nek kono diduduhi munyuk. Eleng-elengen sapa sing wis dadi manusa aja dadi munyuk meneh. Walaupun masih munyuk lho. Kowe wong telukan lho. Tibae wong mendem iki ya padha karo munyuk, ya ngrokok barang. Makane sing bedane antara manusa lan anu niku akhlake, budi pekertine man laisa lahu man la adaba man laisa lahu adab fahuwa dub. Sing sapa wonge ra duwe tata krama berarti kuwi kewan ngoten. Dadi kewan kuwi ora duwe tata krama. Isane duwe tata krama krana duwe iman lan keyakinan maring Allah ngoten. Lah sing pertama kula niki munggah iki tenanan mergane lehku niat niku. Dadi kaji mabrur tenanan. Teng mriku kula nggih munggah Gua Hira sing pertama niku munggah Gua. Niku terus ujug-ujug niku kula niku di kerumpul wedhus. Wedhus niku enten 12. Ngerumpul ngoten niku. Lah kula niki nggo semangka sak iris. Semangkane sing empuk tak pangan, terus kali sing atos-atos tak dum dadi 12, tak wehne wedhus-wedhus niku. Kresek-kresek ngono. Suwenenge pol. Bar niku terus wedhus niku mlayu sandas ilang kabeh. Oh,
basa tibake bareng ngono aku ki dikon angon dus. Dadi tibake wedhus niku nggih kula niki kon angon masyarakat, angon kados sampean kabeh kuwi. Berarti ra ngono. Dadi aku iki sing angon sampean wedhuse. Wis ana wedhus sinder ya nek. Bolone akeh ya. Ada wedhus moden ya. Ya. Dadi tiyang niku nek mikir-mikir maring nikmate Allah duwe rasa tresna maring Allah. Nek wong nek ra gelem nikmat, ora gelem mikir nikmate Allah, ora bakal tresna maring Allah. Asu niku dikeki nikmat baluk niku tresnane yang sing ngekeki. Ora bakal nyaplok, ora bakal nyakot, ora bakal ngruwet. Awake dikei nikmat sing ora karuan karo Gusti Allah dikongkon mesti badal mergo ora cocok karo karepe nepsune awake dhewe. Lah awake dhewe niki senengane mung karo nepsune dhewe ora karo Gusti Allahe, ora karo pangerane. Nepsune dhewe niki sing diuja. Padahal nepsune dhewe iki sing marakne nyilakane deng awake dhewe ning malah diuja. Mbasa sing paring pituduh, paring nikmat, paring sembuaran, paring baguse jasad, baguse ati dan sebagainya niku ngoten malah disingkirne karo awake dhewe toh nyatane janji krungu adan diteluk karo Gusti Allah ora malah mlayu nyang masjid ning malah mlayu nyang warung. Nek ra ngono mlayu nyang liyane utawa malah sing ngringkel turu angklek. Dadi kaya Pak Judin ya karo Pak Bebek wingi bengi kuwi nyang sarane Mbah Imam Mursyid sunah to kuwi leh turu mbok nisaan ora ngerti muga-muga wis terus akhirnya lu subuh obah ora subuh krungu adan banter Pak Mudin ora tak tokne biyen luhur ora tangine apa krungu aku nyetater motor nyang warung. Kaya ngono kuwi. Ayo terus piye? Nah, dadi adan hayal sholah ki hayal dukan ya. Qahwatul kopi ya. Ora hayal falah nek qahwatul kopi ya piye. Dukan ora wis ngono dadi repot. Lah sing sunah lho, direwangi teko Yogya, masih bingung-bingung. Jam 2 bengi lagi ketemu mbok karo Pak Lere. Dadi ya tunggale antarane Pak Bebek karo Tajudin ngene ya tunggale. Subuhe iki lho, mbok nganggo kunut ora ya ora ngerti. Kira-kira kunute ora anu kira-kira, ora ngatung tangane, ben dikira salat duha. Salat Tuhan obar luhur. Ya setane obar dialuk. Ayo kalau buka bar luhur itu salat apa ya? Wong iki kadang-kadang nek ngerti fikih terus ngakali fikih lha wis ora menake ngono. Ngerti hukum ngakali hukum wong wis bubrah. Mula ora usah baca ora usah ana pamudhen omong ora usah baca fikih. Pantane kang sapa ngerti hukum ngakali lho. Wis manyaran. Wa fikratun fi wa'dillahi ta'ala yatawaladu min rohbatu lan mikir maring janjine Allah ta'ala niku yatawaladu bisa nglairake bisa menumbuhkan minha saking pikir iku rohbatu ar-rohbatu minha ar-rohbatu rasa seneng padha mahabbah niku nggih seneng nek rohbah niku nggih demen utawa seneng apa sing dimaksud seneng nindakne dawuh-dawuhe Allah sebab wis dijanjeni dening Allah Subhanahu wa taala kowe nek gelem tahajud Makomah Mahmudah derajatmu dhuwur. Akhire seneng nindakne dawe Gusti Allah. Kowe nek sedekah bakale dijaga bondomu.
niku. Nah, jadi ing dalem babagan rohbah ki isih tataran lahiriah. Nek mahabbah niku mancep ing ati. Dadi tresnane maring zate Allah Subhanahu wa taala. Nek niki oh ya Gusti Allah janji nek gelem salat 5 waktu tertib kuwi bakale awake bakal diparingi swarga. Mula lek salat tertib. Nek jamaah 17 derajat. Mula ya tertib. Nek jamaah ning masjid 90 derajat. Nek aku tak sregep ning masjid gek jamaah ben 29 derajat. Ra ngoten nah niki seneng niki, seneng. Seneng nindakne dawuh-dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Nek aku gelem zakat kuwi iso resik bondoku sangka barang-barang sing haram. Mergo saiki niku golek barang halal ki wangele pol. Joko jaman dhisik ya angel golek barang halal. Nanging Gusti Allah wis paring solusi piye ampre bondo kuwi resik. Mula nek wis tiba nisabe kudu dizakatne 2,5%, dizakati 2,5% kuwi kanggo ngresiki bondo ben ora reget ngono. Nah, lan ugi dipun sedekahi lan dijariyahne ben apa besok kuwi nek wis jenenge jariyah kuwi nek awake wis mati isih tansah oleh kiriman saka dunyane selama sesuatu sing dijariyahne kuwi isih digunakne karo sing dijariyahi ngoten. Dadi digunakake terus nah jariyahne ora-ora ya anak soleh kuwi ya iso ngirim jariyah yang awake. Terus awake apa niku anu Quran dekekne masjid. Quran disedekahne diinfakne ning masjid ben diwaca para santri. Kuwi ngono ya iso ndadekne mengalire napa ganjaran nek awake dhewe niki wis mati utawa isih urip ngoten. Sitok ora apa-apa. Makane kula sering matur nak ning nggon genduren kuwi ngono nek dhisik Yasin. Saiki kudu dirubah. Niku dirubah Quran, ora sak jumlahe jamaah. Yasin niku nyetake yo larang lho niku. Yasin sitok kae pira kalian Yasin ngono kae. Eneng 5.000 apa 10.000. Nggih kirang. Pak mono. Lah, ping sak jamaah 200, manghitung dhewe 10.200 wis pira. Lah, terus didai plastik, wah kuwi wis ngoten niku. Dai plastik apik. Pangajape sing duwe kajat iki engko Yasin iki nek wis teko daleme jamaah dhewe-dhewe terus dibuka, diwaca karo sing nggawa Yasin kuwi para jamaah. Fadilahe ganjarane ben iso tumuju mengalir nyang sing dislameti ning jero kubur. Nanging prakteke sing jenenge ning nggonku ki Yasin ki kira sak lemari ki Yasin tok dawa mene ku tumpuk loro. Plastike lho sik utuh. Lah aku ki panjak genduren. Dadi plastike sik utuh, bukake ora. Ngrowek-reket malah wis. Dadi itu. Lah terus kuwi oleh ganjaran sok kapan sing arep sing wong sing di anu sing apa almarhum utawa almarhumah. Sing apik piye? Sing apik Quran ora sak jumlahe. Dadi tuku Quran 10 apa piye? Sing 3 kek langgar kono, 3 kek masjid kono, padha sing 4 masjid kono, sing 3 mergo kuwi langgar rada rapate akeh dikeki 3. Lah sing 4 bagane masjid. Ngono wis malah luwih manfaat. Mergo mesti diji karo santri lan diji karo wong sing jamaah teng mriku, ngoten. Lah akhire oleh ganjaran, oleh napa niku? Oleh kiriman sing nang jero kubur iku oleh kiriman saka Quran sing diwaca niku. Niku kan mode. Masalah mode niku iso dewah-wah. Ngoten. Nah jaman dhisik arep genduren niku wong Buddha genduren jaman Pak Kurien kula isih cilik niku mesti nggawa kacu niku gedhe. Pengrune napa? Mergo wong genduren jaman dhisik nang Buddha berkat niku nganggo godhong jati terus kono ditaleni karo kacu. Ngoten.
Nek ra ngono, karo sing di omah digolekne janur, ditaleni janur ngoten nika. Kan model. Terus rodok meningkat saiki besek. Meningkat saiki anting. Kaya nggih anu kembang wong arep napa niku wong arep nyekar niku. Munggah saiki ceting dikeki tas kresek. Lah saiki malah yang gede-gede regane larang-larang. Dhisik gak eneng dikeki Quran, akhirnya eneng kakek Yasin, saiki wis Yasin kabeh. Niku kira-kira ya anune apa sing kampanye kira-kira percetakan niku. Kira-kira Yasin dipotone sing mati difoto Almarhum riwayate ditulis ya blas Qur'ane reneng diwaca apa nek riwayate wong ya apa wis ora diwaca dekene plastik kuwi Qur'ane Mas Karis iki wah darat iki kandhek apik-apik wis dusun nang masjid karo Mbak Yasin kok iya Yasin kae nah akhirnya mboten kanggo lha dadi niku namung mode lha sakniki iso ora karuan lha niki kudu dibalekne nek terah arep pengen napa niku ben man banget kanggo sing sumare sing wis ning jero kubur diganti Quran mawon ora usah sak jumlahe jamaah ngoten lho karo kula niku dene dikek foto ya ora apa-apa nek foto ae iki kon ndi to wong iki keke bab seneng dadi wong sing mikir marang janjine Gusti Allah niku iso tukul rasa senenge maring Allah ngoten. Seneng sing dimaksud seneng sing kula aturi mboten mahabbah seneng dumateng zate Allah Subhanahu wa taala kala timbulne keyakinan dan sebagainya niku wau niku wa fikratun fi wa'idillahi wa fikratun fi nggih laras iya wa fikratun fi wa'idillahi ya tawal ladu minha al haibatu ya tawal lada wa fikratun fi wa'idillahi ya tawal lada minha al haibatu kabeh niku ya tawalada ora ya tawaladu sing sapa wonge mikir maring janjine Allah taala sing sapa mikir maring janjine Allah taala iku ya tawalada ya tawaladu kok ya tawaladu iso numpuhake minha sangka fikir ruh batu rasa seneng wa fikratun lan mikir fi wa'idillahi ing dalem pengancame Gusti Allah ancamane Gusti Allah iku yatawaladu minha iso nglairake iso nyebabake numbuhake munculake minha sangka mikir iku al haibatu apa wedi maring Allah. Jadi wong niku nek mikir maring ancamane Gusti Allah ya wedi maring Allah. Ancamane apa? Kowe nek ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar yang awakmu dhewe gebuki malaikat. Kowe nek ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar yang awakmu dhewe sekaratmu dengap-dengap, raimu ireng besemut kaya silit dandang. Belas ora kowe ora mesem malah mengkeret sembarangamu. Jadi ngoten niku. Kowe nek gaemu serakah neng lemah matek dikempit-kempit karo lemah. Senajan cempurene didawakne isih kurang dawa, dawakne kurang dawa, gregeten karo sing ngubur karo Pak Mudin didek ndasmu jrek. Kretek wis ora menak blas. Niku terus wedi ngono. Mula terus gatekne
akhire gatekne dumateng larang-laranganipun Allah murih supaya ora kedadenan sing kaya ngono kuwi. Sing sapa wonge gaene ngrasani kantanggane besok ning akhirat bakale padha karo mangan batang sing ambune ra karuan. Nggih ta Kanjeng Nabi wayah Mi'raj. Sing sapa wonge gayane zina ndemeni bojone wong liya utawa gaene nyang komplek lonte kuwi besok ning neraka besok ning alam akhirate mbuh ning neraka mbuh ning ndi ora ro besok awake nginceng wong sing ngono kuwi ngono padha karo mangan batang padha karo mangan batang. Jadi barang wis duwe barang halal artine barang enak kok milih barang sing haram artine wong wis duwe kei wedang kopi enak-enak nas kita panas legi kental lah kok milih banyu keceren lah ngoten niku. Dadi akhire niku wong sing mikir maring ancamane Gusti Allah, pengancame Allah. Niku iso nimbulne rasa wedi. Wedi nyang awake dhewe lamun awake dhewe engko kedaden sing kaya ancamane Allah niku ngalami ancamane Allah. Mati dicepit kuburan. Aki sekarat mau ditekani malaikat sing rupane nggirisi. Aki mlebu alam kubur malaikat mungkar nakir yang getak-getak suarane ngasih gembleger ora karuan. Suara rupane tansah gegirisi, suarane kelayan nyentak-nyentak. Unine mengkene, "He manusa sapa pangeranmu?" Kuwi nek iso jawab ya Allah Subhanahu wa taala. Nek ra iso sapa pangeranmu? Pangeran Dipa Negara. Wis ora enak blas. Sampai lagi, "Wih, bagus." Lanjut. Yo, jangan saya dilu ta lho. Raya ngerokok barang ya. Ya omongi wong ngaji wis dilu ta Mas boyok wis. Nek warung 2 jam kurang wektune ya. Hari yo nambah. Rumpun lah. Yo ngene iki lho, barang apik terus yo rubidone oke kaya ngene. Iki mbuh apik mbuh elek wis mbuh wis ngene iki pokoke wong ngaji iki yo ngono kuwi. Wong terang ngaji ki abote apa. Mulane ngaji sing paling penak jane ning warung. Penak kuwi, tenang. Mesti kerasa. Tenang. Lah kuwi sistem pendidikan. Jadi Pak Imam Mursyid ki sing dienggo sistem pendidikan, bukan tempat pendidikan. Mulane sistem pendidikan iki sisteme piye? Lah ampre wong kerasan ki piye? Ngono. Mulane karo ngombe kopi karo ngene iki ngerokok, ini sistem yang warung. Ben ana warung mesti jane mesti betah. Aku dhewe ya betah ngono. Lah, terus rokok eneng, siap. Pengen rokok apa eneng. Lho wong ramu enak piye nang warung. Dadi makane masakan kuwi nek bar ngaji resmi ning gone Kang Suwek, terus leh ngaji ning warunge sapa? Mbok Bun. Nek warunge Mbok Bun, leh ngaji ning gone Kang Suwek mung sak jam, ning gone Mbok Bun teko jam 3 bengi ya betah isih gedudu sakjane. Lah sing ngrungokne ya betah. Lah sing Kang Saelan iki lho omahe iki do panji, ngono kok ya nunggu sampai rampung. Dadi betah ya. Mulai kapan sepahan minggu apa dileh ngaji ning warunge. Wafik ratu fi taksiri nafsihi ngani taati ma'a isanillahi ilahi yatawalladu miha al hayatu lan mikir ing dalem setitike awake dhewe saking taat maring Allah sartane seneng maring bagus
sartane berbuat bagus, sartane seneng bagus maring Allah. Ilahi kanggo wong mau ya tawaladu mongko iso nglairne minha saking fikir al hayau urip. Al hayau isin kok urip. Al hayau isin. Dadi tiyang niku nek mikir maring setitike awake dhewe ing dalem taat maring aku ki taat kowe Gusti Allah kok. Tak hitung-hitung umurku ki wis 100 tahun lehku taat nyang Gusti Allah ke wiwit agi umur 20 tahun berarti lah lehku merusal ke 40 tahun lehku apik agi 40 tahun kowe urip genep 40 tahun lehku merusal 20 tahun ngoten niku mikire ngono kok saithik men lehku taat maring Allah. Aku diparingi apa-apa karo Gusti Allah. Kok isin aku nyang Gusti Allah. Krana isin nyang Gusti Allah, mula krana rasane isin niku iso nambahi taate awake dhewe maring Allah Subhanahu wa taala. Mula sing agi tobat-tobat niku manghitung umure sampean wiwit tobat ki pira. Supaya barang nggih. Gangsal tahun. 5 tahun. Padahal 5 tahun itu urung karang bendina kuwi taat nang Gusti Allah. Kira tobatnya diterima, nek boten. Lah ya kowe yo ngerti ae ngono kuwi. Kowe tunggale. Kowe tunggale yo ngerti. Dadi lah nek umure ke 70 tahun terus kari pirang tahun awake tumindak apik, iki ya saben dina ora bakal tumindak apik. Wong nyatane wis aras-arasne. Padahal niku nek mbok tumindak apik iki isih dianune, isih diperincine. Leh tumindak apik kuwi krana Allah apa krana dijak Pak Mudin ning nggon pengajian utawa dijak Pak Mudin ning nggon selawatan utawa ning nggon ning jamaah utawa genduren. Iku ya padha maca istighfar sholawat tahlil la ilaha illallah iki krana tenanan apa krana ngarep-ngarep suguhe kowe enak binate gedhe lha terus angel banget to niku. Dadi nek awake dhewe niki nek gelem mikir aku ki saithik men ya taatku maring Allah niku iso ndadekne saya tumindak apik maring Allah saya akeh ngoten lho saya akeh iso nimbulne tumindake apik maring Allah saya akeh sebab iso nimbulne rasa isine yang Gusti Allah. Ya isin banget to. Apa-apa karo Gusti Allah dicukupi. Kok kon tumindak apik ora gelem. Bolak-balik terus dipikirne lah ya aku ki karo kirik kaya isih ampuh kirik. Lah ngoten to. Bolak-balik ngono. Sakniki perbandingane manusa karo kirik ngono awak. Dadi pun bandingne karo sing liya ya. Tak bandingne karo kirik wis ngono ae. Tak bandingne karo wedhus ae wis ngono. Wedhus iki digane dingan-ngan diceluk sing duwe wedhus. Bi yo moro awake dhewe. Allah Akbar ya tekne kecocok manu. Bengak-bengok janji waktu malai ngrebeke. Wis ngono niku. Tapi awake dhewe niki pun introspeksi mawon. Saiki karo kirik karo dus apik ndi wis kan ngono karo munyuk apik ndi padha duwe tangane padha cara munyuk ki dikacamata ning ngene iki kadikupluki terus ya klambine ngene iki ngadeg ning kene pangling antarane aku karo munyuk kira-kira sampe gak ngerti ndi ya munyuke ndi kiyaine wis ora ngerti apa nek munyuk sing gondrong ya jae. Wah kita tutup dengan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga mugi-mugi kula panjenengan sami sedaya jamaah ingkang mengikuti wonten pengaosan malam Rebo rutinan malam Rebo menika tansah dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala sehingga ing dalem gesangipun, ing dalem umuripun, ing dalem rezekinipun, ngilmunipun, dzurriyyahipun menika tansah manfaati donya lan akhiratipun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Hadaladina namtalehi barimatu yana babalina amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi wa qulubana ala dinik. Allahumma khtim lana bi kalimati tauhid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya mujibas sa'ilin istajib du'ana wa qasidana wa hajatina wa jami'a umurina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya mananu zal ihsan qad ngamakula kala iki manuhu sir eling sejatine rasa sir rasa sejatine sun nyuwun kabul panuwun kita nyuwun kabul niat kita nyuwun kabul sejo kita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.